Ditomo niku wonten tepat. Wonten pagelaran Jawi ana tejo Sunduru Maria cukup besar. Dudu tejo ning sarta balak dibute. Ananing tejo ning sarta sang toto ingkang saut lungguh sidangkep sanujuju kok tiba bandho winarana masih soponco dhuwur cace boten obah boten arisik santo kesanipun bagaimana ngaken cipta matet doyone aji pamendhe sesamunipun matet doyone aji pamendhe wonten apa jweder jawab wonten ing pratini kados menawi kasapan dulu ning jalma manungsa kados kepira mlebet mulih ampun sang kok bandingane nang kecil
dituduh nambah ora dabol rumah ora dilungu ono rasa ngajari mandeng sawiji mandeng pucuke nuntur sirna sang sapa sing juwaka ngastot semeti dipun saking pardhepotanipun semeti dipun sabetaken wonten Bantala Jemeder gunung gugruk segara sat bumi bengkak menawi saged menawi saged ketampi dening dewanipun saged ketunuk sang topo sigla jumangka ngasto semeti para wadya bola kang prabawan berpati gunung Panting selarang ayo babah dekelang Ya wis duduk terus kono. kantor Moreni kantor setengah setengah mamut Moreni Rizal Muyono para penari budaya kang ikut seluruh waktu beda boten sarana para penari budaya kang ngocak kendali niku kudu dipun kocak lumajar sama dengan alun bilang sarang sama dengan
Sapa iso dadi seneng donya, sapa bae